Sik krem. Iki apa bener ora iki dalane iki lho. Rumangsaku kok dalane koyo dalan ning ladang ngono lho. Bener lho, Gus. Dalane yo ning kene. Soalnya aku wis pengpindho iki ngenterne tanggoku ya dalane yo panggah iki, Gus. Iki salah iki, Krem. Rumangsaku wis bolak-balik ket mau panggah nglewati iki ora tekan-tekan kok. Iki yo salah dalan apa piye? Wis ta, Gus? Gus, melu aku, Gus. Rumangsaku ora iki, ora dalane iki. Ayo melu kok. Memang iki lho dalane. Yo iki. Soalnya aku setahun dhewe kok wit kae. Memang iki. Rumangsaku ket mau panggah bolak-balik rene ae. Ora tekan-tekan. Bener mbok ora iki. Kaya tau rohi ambu-ambune ngene iki. Kaya tau petuk gitu iki. Apa ya? Lah to, tenan. Walah krem ket mau mbok uter-uter ndak telek lho krem. Ja krem. Yo Krem. iki dalane. Tondo kok iki jang. Suwi. Delok niki lho. Rumangsaku mbok uter-uter ket mau ngidet telek lho aku. Ya ampun, mambu no wi. Ya ampun patakmu ket mau mbok uter-uter aku kok. Dek telek iki lho. Nyor si ono iki. Wis, ayo melu aku. Wis ayo. Cekrem. Ayo. Wis ayo. Iki tenan apa ora to iki Wis tenan ayo wis to, manut to. Lah iki lho nggone. Lah kok kaya ngene iki? Yo aja salah we. Iki nggone wong sekti. Sekti piye, Kang? Ya sekti pokoke. Ampuh. Iki sing sopan. Assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Ngene lho carane. Assalamualaikum, Mbah. Woi. Jangkrik ini ndi wong iki? Endi to? Oh, turu krem. Sik krem, tak gawe. Menit ya, Mbah ya. Mbah. Yo kenal ambune. Bajinggul, tai jale. Bocah kurang ajar. Ngene lho, Mbah. Sepurane mau tak gugah sampean ratangi. Bahasan tak dudingin telek. Bae lebih ampuh, Mbah. Kurang ajar cah-cah. Wong tuwek nek dididingi tai, lanjut jelas. Kenapa? Ngene, Mbah. Mlebu kono mlebu, lek ngomong mlebu. Ayo, Krem. Ayo. Amit ya, Mbah. Nggih. Ana apa wong loro iki tujuane rene? Engko goleki mbae. Enak apa? Ngene lho, Mbah. Aku ki arep jaluk kodam. Kali sampean. Piye nek masalah apa? Njaluk kodam apa? Cilik-cilik wis njaluk kodam. Ngene lho, Mbah. Ngene, Krem. Men aku sing jelas nih karo Mbah. Nek karo kowe panggaran untuk. Ngene lho, Mbah. Tujuanku rene iki mau mergo aku sering ditinggalne cah wedok, Mbah. Mas, iki Mbah duwe tas duwe kodam baru iki. Kodam nggo wedokan. Diskon 30%. Piye? Masuk. Humbilah. Tobrut. Tobrut etan, tobrut kulon, tobrut kidul, tobrut lor. Moro ning awakku. Aku wis dadi panji kegantengan kanggo sira-sira tobrut. Diombe entekne. Karo ilingen cewek sing ndi sing mbok karepne. Krungu. Nggih, Mbah. Wes, saiki jenengan bali adus resik-resik. Pokoknya empreh piye gantenge kayak mangkring nang pinggiran perapatan kono. Mesti ono sing moro. Mudeng. Nggih, Mbah. Ini, Mbah. Duweku yo mung sakmene. Yo mohon diterima ya, Mbah. Nggih, muga-muga sliramu diparingi tobruk sing gedhe. Nggih. Nggih. Mbah,
Pamit nggih, Mbah. Nggih, nggih. Pamit sih, Mbak. Nggih. Aduh, didelok dalane. Bocah saya dijar. Ora nek anu ning belas. Tahun Yahmini kok ya sik percaya dukun. Tapi aku dukun ya. Alah. Mikir dukun, penting cuan.